Awas, ruklik. Iki gayeng. Lah iya iki sing dintene iki limbu cangik, Pak. Kok kowe iki melu metu ki ya ngopo? Gek wujudmu kaya cempe raup. Ngene-ngene iki aku bojomu. Ah iya, ning adaan ngene iki lak ya limbu sing metu karo cangik. Aku ki abdi juru taman. Ah iya, bojone cangik. Iya. Nek pancen ra oleh aku tak bali. Sabar, sabar, Pak. Sabar, sabar. Oleh melu ora, mungkin di papane pokoknya kudu melu ora urusan. Ya sabar, sabar aja nesu dhisik, aja nesu. Oleh melu, ya oleh-oleh ning ora kena nesu. Ya. Ya. Wis, nek ol, nek kena kena melu ning ora kena bengok-bengok utawa nesu-nesu. Engko limbuk ya mek. Lah limbuk engko ya tetep kon metu, aku ya tak melu eksis. Ora mung saben-saben cangian. Limbuan meng para mak-mak iki kaum laki-laki ya ben ketok. Ah iya heeh ta wis. Ngelokke wujude kok cempe raup wong dhewe wis tuwek ngono wae wis rupane mah kaya bluangop. Ambian aku ya apik cantik kae atau olok-olok. Lah saiki dadi kaya ngene iki anggare metu sak pirang-pirang. Rumangsa aku mbiyen ya seksi, padet, apik, montok. Saiki mangsa aku mah kok plastik kresek. Sik, sabar, Pak. Waktu kang padha diantu-antu aku karo kowe sowan ana ing tlatah kene, ngendi ora? Lho kepiye? Mbiyen taun ora kleru 2015 tau sowan rene. Wah, jane kesuwen jane. Lah ya mergo kahanan jaman semono ya terus kapedhot dening wabah virus barang ngono kae kok ya. Tlatah nang Sri Hardono Pundong dalam rangka sedekah bumi bersih dusun uga pasrah tinampi kalenggahan kanarendran dukuh ing tlatah nang Sri ya nderek memujo nderek nyenyuwun wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Mawon ugi wis akeh kabudayan ingkang digelar, Pak. Ana kirab budaya, gelaran karawitan. Malah ana meneh sing marake aku rumangsa trenyuh ana dalang cilik ning difabel. Tuh tegese ndek penyandang cacat. Disabilitas ngono kae kok iso mayang. Wah, apik monggo jan. Ayo. Potensi tratah nang Sri Pundong. Ha. Engkang wigati aku karo kowe wis sowan ana ing tlatah kene sadurunge padha memuji nyenyuwun ndedonga ana ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala apa kajate kowe enggal diaturake ingkang utamane padha bersih dusun sedekah bumi utawa apa wae jenenge utawa rasulan kadesa lan sak panunggalane. Iku ya meng memuji syukur. Sartane pasrah panampi. Iki mengko uga ana sing ngewangi pinangka bintang tamu kepiye to? Oh. Masih ana Cilewo. Karo Mbak Ika. Mbak Ika. Mbak Ika Suhesto ing anu Suhesti. Ya. Ngrambyang pelok bem. Yo.
ora bakal lali nadianto kepiye wae aku kowe ngerasuk-rasuk aning agama suci, agama Islam. Mula ora ana alane aku kure tansah ngunjukake sartane tansah anyenyadang syafaate Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing besok dina yaumul kiamah. Karepmu selawatan sik. Ya ya. Ben rada adem ayem. Kabeh disuwun. Heeh. Kanca-kanca karawitan sanggar kademangan. Membuka memori. Aku ya kebangetan kok, Pak. Kanca komplit kaya ngene kok saben-saben ming dalang tok. Lah witekno nek lekon ya ming dalang. Mangkat ijen wong loro, wong telu. Dadi protes aku suwe-suwe. Ono kelakon ono dalang dipecat piyoga iki agek iki. Ya wis pokoke sesuk sing padha dalang tok tak selondohane. Ya. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fati. Thank you.
Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Angrantu marang syafaate Kanjeng Nabi Agung. Heeh. Kurang luweh kepiye surasane iki mau jenenge selawat Al-Fatih. Ing antarane garis besare ingkang tak tampa saka para bapak kiai sartane para alim ulama. Kabeh lelakon uripe awake dhewe aku kelawan kowe iki diparingi rong lelakon kuwi apik kelawan Allah. Becik kulawan elek kuwi dadi sandangan jeneng nyatane manungsa ngono kanggonan ina lali salah apes lan mati. Kabeh mau ginarisno pancen kaya mangkono kuwi. Nanging manungsa diwenangake nyenyuwun meneng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dimen apa? Duh Gusti Allah kula nyuwun lampahan kula ingkang awon kasantuna dados lampahan ingkang sae. Oh nyenyuwun memuji ngono kuwi. Heeh. Ya, muga-muga kanthi srana kuwi sanjalani adem ayem atine awake dhewe. Heeh. Ora liya ngaturke pamuji pandonga sanak sedulur ing tlatah nang Sri Pundong kene ing sak mengko sak wuse padha nganakake sedekah bumi utawa bersih dusun ing sak paripurnane ing sak bubare ing sak sampune ngawontenaken bersih dusun menika tansah ginanjar sedayanipun para lenggah ingkang kepareng lenggah ing tlatah nang Sri Sri Hardono Pundong Bantul tansah ginanjar panjang yuswa bagas waras kuat selamat ayem tentrem lahir lan batinipun Allahumma amin. Wis murakapi sak kabehane ku sangger bagas waras kuat selamat ayem tentrem kuwi wis tenan. Kok Bagas kok ndadak nganggo waras? Bagas dhewe waras dhewe ana kala mangsane wong Bagas ning ora waras. Apa? Heeh, wong sehat kuwi kudu lahir lan batine. Heeh. Uga serah terima, pasrah panampi, dukuh ingkang wis purna tugas. Wau panjenenganipun Ibu kepala apa kapanewon. Heeh. Lerese udu purna tugas ning alih tugas. Sartane serah terima jabatan marang Bapak Dukuh ingkang enggal. Aning isih enom ya diundang Bapak ya kaya urung pangun. Paling ora ya Mas Dukuh. Oh heeh. Saka panjane ingkang kasepuan Bapak Haji Jawadi katur marang Mas Dian. Muga-muga sedaya ingkang dipun angkah dening Bapak Jawadi lan sedaya perangkatipun kalajengaken dening Mas Dian menika tumunten tlatah nang Sri ugi sakukuban kanan kiringipun ing sawanipun sampun majeng. Wis maju saya majeng malih saya kuncara malih Allahumma. Ingkang wigati program-program ingkang wis ingkang durung rampung enggal di rampungake. Heeh. Tetep nyawiji. Iya, mujudake iki mau uga sinebut tradisi budaya Jawa. Sesepuh ngendikake nadyan to rasuk ing agama Islam arape digarap Jawane uga digawa. Amin. Wah, nderek mangayu bagya Mas Dian, mugi-mugi anggenipun ngasta pinangka pangarsaning pedhukuhan nang Sri saged amanah pinaringan kapitadosan kuat tetek iman sarta islamipun. Allahumma amin. Aja lali karo wayangan meneh. Aku anggere kene iki terus ganti duka. Weh aja nangis. Wis nek ora wayangan meneh. Wes cup-cup menang. Sok ngalami ngono kuwi. Ya moga-moga tetep teguh sesuk. Ya ora setahun pisan ki, setahun pindho. Waduh. Ya ora nek anggone nganakake bersih dusun kuwi saben taun, Pak. Ning paling ora ki ya rong taun pisan nganakake gelaran kaya ngene iki. Ngeluluri ada tradisi budaya seni tradisi. Heeh. Ah. Masih ana sampun kepareng lenggah? Mbak Ika Suesti sampun kepareng lenggah? Ning ngendi le lenggah iki kok ora weruh aku iki? Oh, isih rewang.
Ya. Sindene cacah piro saka kanca sanggar kademangan? Dhuwur 5, ngisor 4, 9. Wah, kokean iki jane. Ini orang mergo nang neng apa nang Sri ngene iki yakin ora 9, yakin. Mesti ana sing tak kae rasa mangkat, kae rasa mangkat. Ya saking dene aku karo kowe. Wah, antarane tetahunan tahun-tahun iki wis arang banget soan ana ning tlatah Pundong tak omong iki. Mula dianggep golek pasaran ya wis ben lah. Sisan lemburok songo tak gawa kabeh. Ayo. Wis pokoke oman sithik ora apa-apa kanthi grantes ya sing penting gayengke warga nggih to Lur. Nggih. Lah piye tekno biyen ya sok tekan watu, sok tekan piring saiki jan nyenyet gunyet. Ya sabar, sabar, sabar. Kabeh mono mujudake dadi lelakon. Ah, wis kepareng padha rawuh. Nah. Wis kerawuhan, kerawuhan kuwi Kang Slupan. Nampi rawuhipun Mbak Ika Swesti saha Mas Sehono Clewo. Wis dinteni jare. Ah kepiye hari? Arep tak jahure. Kaya wong Kulon Progo. Lenggah sawetara. Ah. Gandeng panjenenganipun Mas Sehono sampun ka antu-antu. Sampun kepareng lenggah. Ning urung sempet ngaso, ngaso engko disambi karo mlaku. Monggo Mas. Sak anu apa? Dikai spot. Yo kanca ning kisik gembira. Alah piyayi bregase. Nggih, Pak. Wah, jan. Ya ora ngono Mas, sepuh ki tetep ya to kan jenenge faktor usia ki dengan sendirinya. Ning tanggung jawab kita sebagai nah seniman, nah kepiye carane tetep saguhan ku abot. Bregas. Nah, kuat paras. Nah, kuwi mau. Mula aku nyawang jenengan ya suara kepethuk ya tetep isih awet. Isih kuru. Ora awet tuwa. Heh? Awet tuwa. Ane nak tuwa mbahku. Lho, tuwa meneh Mbah Buyut. Lah iya, ning buyutku mah enom. Lah kok iso? Lah buyutku kan isih cilik. Kuwi putu buyut tegese. Nah, ngono. Atur pandonga, Mas. Aku karo panjenengan bengi iki sowan ning tlatah Nang Sri. Nang Sri. Was. Sri Hartono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula saged marak sowan wonten mriki wonten adicara nggih menika tasyakuran nggih tasyakuran ugi merti dusun merti utawi dusun. Serah terima nah Pak Dukuh nggih kalian gelar budaya nggih mugi-mugi sak sampunipun bersih dusun menika warga Nang Sri niki sedaya saged manggih bagya mulya sehat panjang umur rezeki lancar barokahi amin ngoten mawon mun jenengan mawon sokah banget kok atur panuwun ana sing lali napa atur panuwun uga Kundha Kabudayan oh saking Kundha Kabudayan Kabupaten Bantul ugi Kundha Kabudayan
Daerah Istimewa Yogyakarta. Oh, nggih. Mergo ugi nderek mensupport acara untuk kirab budaya. Kirab budaya. Lan sedaya dicara kirab budaya. Oh, nggih. Rawuh, nggih. Nggih, badhe wakilipun wonten. Lan ugi atur panuwun Bapak Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Bantul saking fraksi Golkar Bapak Pambudi. Ugi kepareng paring berkah pangestu ngrawuhi rawuh dalu menika. Nggih, matur nuwun ingkang baku monggo pun kawal masyarakat ing Nangsri mriki supados menapa ingkang pun gayuh saged kasembadan. Ngoten, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Dewe lek. Eh? Dewe. Saiki dewe. Nek mau wong akeh wong nang ngisor. Heeh. Lek le lenggah mau ki tak kira ku limbukan wis tekan mangsan limbukan jenengan wis lenggah. Aku ndak tak limbu, ndak tak goleki jenengan le. Wah, aku ki wis setengah pitu rene. Timbangane aku ngliwet nang omah rak sisan rene. Ngelong-ngelongi jatah ngomah. Ya rak ngono. Wis setengah pitu tekan kene njur nang endi wae. Ya lek kudune lak limbukan limbuk wis rampung apa cangian ngene iki joget ngono kuwi panjenengan wis lenggah. Cuma ndak tak goleki nggih nang endi madang. Wonten wingking nggih. Nggih mbangane Mubadir nggih kula resiki. Nggih. Maksude diresiki iki tok buntel mesti. Maem. Tok bungkus. Nun. Tok bungkus. Mboten namung kula tedhok kalih kula lebokke tas pun cukup. Kae ana sing ngarani jenenge kirmah lek. Mikir omah. Halo. Iki kula ya wonten kancane kok. Sapa? Weh. Sapa? Niku napa? Mbak Ika. Wo, alah. Mbak Ika Suhesti. Iya. Ya paling ora ya nganu apa jenenge melu digayengke. Iya, dienggo sawangan nek nyawang aku rak senep nek. Ya ora li senep ki ora, Mas. Iya. Nek li senep ki ora mung mules. Nek li mules ki ora ning kur bongko. Ora apa meneh sing luwih meneh apa? Cara liwete meletis. Kurang banyu monggo disengko gek mateng ya to. Kene Dik gek aku ben rada entuk pamor rada tak. Pamor keris apa piye? Bela aku ki ya nggawa keris. Ini ya wis ora pareng, tidak boleh nganggo senjata tajam. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Wah, Pak Dalang sing di aturi ayo Pak Dalang dhewe cangik limbuk dhewe lha niku sik tampil niku asmane sinten kula rak dereng tepang Abdi. Oh Abdi juru taman Abdi nek sing nyengle juru kunci. Juru kunci kelane jaga kuburan. Apa nek ora dijaga kuburane ilang apa weh engko nek mayite do lunga alah esuk ayo mulih. Iki bapake limbuk, niki bapak nderek melu tepung, iki bapake limbuk. Dirine kowe iki nggo sawangan. Ora tau weruh to kowe ora tau ketok iki bapake, bapakne limbuk, iki mamakne limbuk. Ngoten. Nderek tepung, Mbak Ika. Nderek tepangan. Limbuk engko ya teko. Mula dijenengi limbuk, ngerti ora? Napa? Ana sababe, mergo sak suwene iki sing metu meng dapure cangik karo limbuk nganti udah ora ngerti kuwi dijukuk saka jenengku karo jenenge mbok mbokne bocah. Jenengku ki jenengku ki jenenge Jumali. Oh. Jumali. Cangik ki nom-nomane jenenge Gembuk. Lah, line entuk nggon aku. Terus mbok ya ora saru, Pak. Weh tenane ngono kok ming ben do paham ngono lho. Mbuke lak nggonamu to, isih mbok-mbok to ya. Lah iya mula jenenge Limbuk ngono. Critane ngono kuwi. Nah, ya ngono. Mula ana lho ya. Mula sesuk ana lakon laire Limbuk, Banjaran Limbuk sesuk ana sesuk. Oh iya. Lah iki. Banjaran Suharto. Wis. Jur arep Banjaran sih ono ngono barang. Kowe rak mbahne Limbuk. Kok iso mbahne Limbuk? Ha ya le nyekel kowe kok. Lah iya nek kaya aku mergo kuline ya wayang kulit ya wayang golek. Mergo nek aku ning yoja kene ya dalang wayang kulit, dalang wayang golek. Nah. Nyenengke wayang golek kuwi. Dadi iso loro-lorone. Lah nek sampean opo? Nek iki ora payu wayang kulit,
Wayang golek. Wayang golek sing dicokok. Wong teko kowe kok jejak tok kok. Maksud e? Ora nggo gamanan kok nabuh ki ora nggo apa. Mosok iya? Iya. Jejak tok. Heeh. Lah iki nek sing sampeyan sing kon jejak ngono beda ceritane. Wah, rampal. Monggo nyenengke dadi dalang wayang golek Baika. Pripun? Ngerogoh. Oh, ngerogoh. Kudu pinter ngerogoh. Ngerogoh kok seneng. Loh, oke ra kowe kene to. Kowe kok ngerogoh kowe dibayar. Ngerogoh kok ora seneng mergane wis ra iso ngerogoh apa piye? Anak aku dirogoh kok. Sing ngerogoh ya sapa? Tegese ngerogoh ati. Oh, ora ngoten. Ati. Ati. Ah. Ah. Ape. P. P. Tenang. I. Itu. Mas, ra nyambung. S. Anyep. Baika. Iku tak kecekeli dalem. Jenengan sering berduet dan apa sering-sering bersama Alek Siono ya? Iya, ketara nyelat elek. Ora. Lah pripun to? Lah tegese sering ngerti posisi seperti ini kan biasanya sok jenengan iki dalam posisi sebagai pasangan ngono to. Sebagai anak karo bapak apa sebagai bojo ngono kuwi lho. Oh, nek kula kalih niki bebas kok. So. Bebas. Jenengan nganggep kula napa? Pasangan pasangan boto. Ora maksudnya iki sing apik ngono lho, nganggep kula anak apa bojo ya, apa biasa wae, Fred ngono enak. Fred apa apa? Friend. Friend. Fred kok kan. Friend. Jenengku ki Fred. Jare Sihono. Hah? Sihono Clewo. Sihono Fred Clewo. Cai. Wis ora cetha le ngomong kowe. Coba aja. Ya. Kita sahabat ya, bestie. Bestie. Bestie tujuh. EPD ya. EPD. Wah, jeng. Ngawur ya. Sangel iki. Lah nggih ngoten niku. Ya. Wis sekarang ya wis wong tuwa iki. Faktor U. Nah. Faktor usia. Faktor usia U. Jane iki faktor untu. Jane iki sing kudune ngomong rak riki. Lah iki kula sing ngomong datine. Oh, dadi mergo jenengan kuwi berpartner karo Mas Yono iki dadi wis nganti saking ngapale. Mula aku sering ditetah ro kene. Soalnya nek ora dimbong wis kluyuran tekan ngendi ngendi yo. Wah, wis ora mulih. Serang nganggo klambi barang. Eh, seneng aku. Seneng. Dadak ditetah barang kok saiki? Lah iya. Kah? Ditetah apa ya Anisa? Wah. Wis pokoke apa-apa kudu dipaske. Kaya ajar ngepit kan dadak ngodok sik. Baik kah? Dalem. Oh, mak kula wis mengucapkan atur dateng sana sederek warga kujube Mas Yono ugi sampun lah jenengan napa bersih desa merti dusun gelar budaya jenengan tekan kene wis ditulis pamflet terus mebar geger nganti spiral mau pamflete iki ngono ya serah terima jabatan ayo ku ya iya ya itu juga berarti iki acara Dua acara. Gelar budaya. Gelar budaya. Nanti kalau ngamplop bikin kok. Alhamdulillah mbah. Nicil ayam. Nge derek dedungo. Wonten ngarasanipun masyarakat yang desa apa dusun ini? Padukuhan Nangsri. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Tansah pinaringan ayam tentrem. Rukun. Lancar rezeki nih. Amin. Amin. Ngodinungo iso sehat. Ngodinungo mugi-mugi nggih sehat kabeh Mbah, nek ora sehat ra mungkin kan kene. Rezeki barokahi iso barokahi nang nggon seni. Amin. Kuwi sing di arep arep. Terus esok iso nimbali meleh. Iya. Nek iki kan dalang tok. Dalang kerawitan tok. Lah dalange? Dalange ora. Lah ngopo? Pentas waku. Oh, ngono. Bal-balan. Kita ya urung tau ya dalang tok, mangke sasak ngasto dagelan piyah mbak ini kita ya urung tau ana sejarahe. Mula kok tak tawake mbok menawa butuh kono butuh tumbal wadal dagelan barang kok to. Kono-kono iso dinggo memedi sawah apa? Dinggo nyucup bun-bun. Bun-bune sapa? Kok sen iki kok saja iki memendam dendam kok? Karo dalang iki ngapa toh? Ambien rebutan ya aku kae. Rebutan apa? Nah, aku kalah bagus.
Sampian niku? Sampian bagus ya dalok lo. Oh. Nih mbah santuwa kok ya elek. Ya mesok isian. Mesok. Untune saya entek ta. Iso direko-reko ditambal. Nek nggone jenengan untun entek kok sak gusine iki njur terus le arep nyantelke untune ngendi? Wah, ki repot tak ganti untu ando mah do dinciki cah cilik-cilik. Dadi mah protol kabeh. Mbok sesuk meneh aja untu ando. Untu graji. Rangah isoan. Landep, Mbah, kuwi, Mbah. Landep, iso nggo grawit kuwi. Alah, wadune le mlipir-mlipir iki. Apa aku ya, nek wengi ngene iki jan kaya le geleman rumah sawah. Sengit aku. Endah anak nek wedok ngono sampeyan iki metengan. Heh? Metengan mesti nek wedok. Ya tanpa lampu kok. Kuwi peteng nek kuwi peteng. Ngopo e? Lah yo, kae iki meru karo kowe ngatasé nyuwun sewu, sedulur sanak sedulur kene iki do ngerti. Nyuwun sewu lho, Mas praupan pasuryan tegese ya cara kasar iki rupane lek sono kae ora pati ya amit sewu lho ora pati ora aneh aku rasa sadurunge wis amit sewu nun sewu lho elek ngono wae ngopo ning wis kowe melu kono lha ya melu kono aku ning ning kok ngono kok iso jejer karo kowe ngono lho ka lha kowe nek ra kewahyon ora iso gedhe prihatine waduh sapa-sapa do katut aku ana yang pasar wau ditoki wong akeh kok. Lah mergane di angot. Telat obate mesti. Ya ngedan iki mau apa? Iya. Ki ya diaturke matur nuwun, Mbah, kagem Pak Dukuh. Mbah Dongkol menika. Mbah Dongkol apa Dongkol? Dongkol. Oh iya, kowe nek Dongkol ki nesu. Mbah Dongkol. Ah, sing nom asmane Mas Dian. Mas Dian sinten kok Mas? Mas Dian. Mas Dian. Mas Dian. Masih lenggah nggih menika? Badhe pun aturi. Mbok bilih pun aturi minggah wonten pepanggungan? Nggih. Nggih. Monggo. Ben do pirsa. Oh, calone pengganti iki. Tasih lenggah mboten Mas Dian? Wis. Pokoke generasi muda. Oh mantep toh. Ini tes mental. Pundi Mas Dian, pundi. Mas Dian monggo. Oh menikah, monggo Mas Dian. Mas Dian. Disepati yo. Ojo ninggal aku trimo bonceng. Miwetku janji nebo. Mas, disuwun ke mikrofon. Monggo ya. Pak Dukuh. Lek sih ono. Dalam. Seng sebelah kene jenengan. Seng nyaket rono Mbak Esti. Mbak Esti. Oh. Mbak Ika. Sami mawon. Pergi Pak Dukuh. Ya. Isih isinan. Niki tiang polos Pak saya itu. Oh. Saya polos nih. Mas. Dian sinten jangkepe kalau mau Mas.
Dian Nur Cahyo. Dian Nur Cahyo. Dian sing ngarani lampu. Nur kuwi. Nur ke sinar. Sinar cahyo kuwi. Cahyo kuwi ya. Bersinar. Cahyo. Pak, nyuwun ngapunten. Pokoke apik banget. Nyuwun ngapunten jenengan niku sanes Bapak Ibu kula. Anjir. Dados boten rotos artipun. Ngenten kok. Anjir. Oh, Mbah, sampeyan iki. Senengane ora lancang ora. Engko nek aku ngerti nek anakku. Aku iso digebuki nang omah kok. Baik, baik. Nah, didi nganu, Pak Dukuh menika. Tengah menika, Pak. Nggih. Niki mawon, ampun digempit niki. Ben niki mawon. Tengah kene. Oh. Nah, ben jejer baik karo Mas Mas Dian. Nggih. Menjadi dukuh termudah mungkin saat ini ya. Dengan umur pinten? Yuswa pinten? 26. 26. 26. Sampun kagungan garwa? Dereng, Pak. Ah. Dereng. Durung rabi. Urung kah, mulane kok dicedhaki karo don dredeg-dredeg kepiye ngono. Ya ampun. Niki pun gemeteran lho Pak nih saestu, Pak. Agak aku sing tuwa weles ndek bojo nggih kok. Kok. Aku genah wis ping 3. Maksud lo? Tenang, tenang. Esuk ngene mbah sehono. Ah, nek kon jodohe kae banget. Mas Dian, jodohne baut pira to? Mungkin kalau jenengan ungkapan dengan bahasa Jawa mungkin kurang fasih ya, kurang anu kirang kurang komunikatif, mungkin ke depan jenengan kedah ugi mengkaji mempelajari tentang speak bahasa Jawa. Ning monggo untuk saat ini mungkin pakai bahasa Indonesia tidak apa-apa. Yang menjadi apa ucapan jenengan setelah kawisuda dadi narendraning negara dukuh nang Sri menika kanugrahan lho Mas. Sebuah apa istilahnya hoki itu apa lek sono jenenge kae nek hoki iki kabejan nah nek jongki numpak jaran nek joker gawe amu monggo Mas monggo nggih ingkang napa kok malah kisruh rumahsaku niki lho Pak, kabel ini nyeripeti. Pancen nek kabel niku nyeripeti niki dereng bundet, nek bundet wis repot. Nggih, ingkang sepisan saestu aturaken agunging panuwun dumateng Bapak Jawati terutami Pak. Dah sampun paring ilmu wonten paring kula saestu. Kula wonten ing mriki dipun amanahipun kalian kalurahan ngabdi wonten ing Padusunan Nang Sri saestu ngilmu niku saking Pak Jawadi sedanten ngenten niku Pak. Oh banyak ilmu yang telah ditularkan saking Pak Jawadi beliau kepada jenengan nggih. Bener ngono ku. Ah tegese jenengan tetep mluhurke beliau sebagai sesepuh kasepuhan wonten mriki. Wah terima kasih matur nuwun tepuk tangan generasi penerus pedukuhan Nang Sri. Wah. Pun nggih Pak, ngenten mawon nggih Pak. Mawurung. Dereng kok kesusu. Wis pun dangu-dangu le garapi kula niku. Mboten, puni mboten. Mboten sah digarap wong urung ana kok garap apa. Hai, malam ini kan spesial buat Pak Dukuh yang baru. Tadi yo dimarem-maremke. Nggih anu kagem masyarakat. Mas, Mas Dian, yang jelas untuk saat ini waktunya kaum muda bangkit. Semangat bersatu. Ah, apa slogan sing akan diberikan kepada seluruh warga Nang Sri terutama untuk kaum muda yang juga bersinergi dengan kaum tua tegese tetap manjiwo bersinergi menjadi satu antara kaum muda kasepuan itu tetap bersatu mau nah. Dukuhe kuwi wae omong kuwi tak omongi lek lah malah Jawa e wong Pak Jawadi arep ngendika karo aku we njaluk pewarah pripun Pak Dalang? Lah sae niku. Dalang sak ndure dukuh. Kepiye to? Saman lu dong boten. Kowe ngerti ora? Iki sampeyan lho ngendi ora? Dereng retos, Pak. Kowe ngerti ora? Sak ndure dukuh ngerti ora? Napa? Pak Dukuh lenggah ning isor, aku lenggah ning dhuwur. Cah. Gitu. Bar kuwi njlungo, Pak. Monggo, monggo Mas Dian. Monggo, Mas Dian. Saestu, Pak. Niki kados napa nggih? Sarempun saking beliau malih.
saking padusunan, Bapak RT, masyarakat ndak meleh wonten ing pemuda. Alhamdulillah dugi sakniki saged rukun. Saestu. Dados saking persatuan niku saged dipun kembalakan wonten ing setunggal saged menyatu wonten mriki. Tegese persatuan kesatuan ini tetap terjaga nggih. Amin matur nuwun nggih. Kula gadah panyuwun. Gambil mawon pokoknya, selanjutnya setelah kalian Mas Dian menika aja mandek le wayangan pun niku mawon. Oh. Nggih, ora mandek mesake wiyagane kesel. Ah. Nggih to Mas Dian? Nggih, Pak. Sampun gadah pacangan dereng? Balah. Nggih. Pripun nggih, Pak? Ah. Pripun? Sinden songo niki. Niki kula caosi preso bocoran. Gye, Pak. Sebelah gye. Sini ini Mbak Entin. Mbak Entin dadah. Ah. Niki pun duwe garwa. Mbak Alvia dadah. Ah wis duwe bojo. Niko Pia. Mbak Dian. Ah niko Dian. Oh, Dian juga sambil, Dian Francisca, Dian Nur Cahyo. Urung duwe bojo niki. Mbak Dian Francisca. Nek Dian jenengan Dian Oknur Cahyo. Nah, niki dereng duwe bojo. Lah nika sampingin nika Mbak Yuli Cahyani, nggih. Nika pun duwe bojo ping pindho. Oh, pisan sidane kae to? Oh, sing pindho sing pojok kono, Ding. Mbak Ayu Purwalestari menika pun gadah. Sik, tak rampungke sik. Gah nika. Saka pojok kono, sapa sing pojok kono iki? Nok. Ah, nika Yuni niku pun duwe bojo. Sebelah kanannya Anggi Widyasari. Nok dadah. Ah, niki dereng duwe bojo niki. Nah, berarti terus sampingnya iki Nok Alifah. Ku ya urung duwe bojo. Terus Puspa Haji Rolupat ada 4 pilihan. Nggih pun sedaya mawon, Pak. Asik. Aduh iki. Lah iki kok dukwe ngene iki. Eh niru Mbah Seh ana iki borongan kok. Iki mesti ajar-ajarane lek si ana yakin. Muridmu piye, Mbah? Pun boten sah kabeh nek sinden. Lah pripun, Mbah? Wah, mah mumet ya. Takono sing ngrebab karo sing ngendang. Kula niku kan nggih. Sing ngendang kados ilmu, nggih to, Mbah? Nggih. Ya nggih. Kados sekawan kala wau pripun, Pak? Hah? Saranipun. Ora ana pilihane. Waduh, lho kok mboten ten pilihane. Kabeh boros. Kowe iki malah ngadang-ngadangi kok, Mas. Kowe iki sinden boros ning iso golek dhewe padake. Ah, belani ka. Kapok ora kowe. Yo sinden iki golek dhewe dhewe, nggo boros, nggo dasan yo duwite dhewe. Eh, bojo-bojo sinden iki tau dijaluki ora? Weh, ayo. Weh, iki kesuwen iki. Oh, disokke kabeh nganti embere mutah. Teh tak tekon bojone, kok ora yuk? Wah. Nggih kuwi. Nggih. Nggih mboten. Nggih kuwi. Mboten camile lha nyatane geseh. Wis. Wong kon milih papat tekan milih salah siji ya lek ana dijaluki pendapat malah ngono kok ya lek anu Mas. Nek sing jenenge jodohi ben milih dhewe. Ah, paling ora kan Mas Dian sebagai pemula dia membutuhkan saran masukan pendapat. Sing jenenge ndi bojo iki ora ana pemula, ora ana ta wingking. Siap. Ben do preso. Sinden songo ki engko terus ngopo wae, opo wae. Wah, iki engko banyak yang baru dari Sanggar Kedemangan Sinden Songo. Iki engko ana pertunjukane dhewe-dhewe. Oke. Okay. Cah songo ki ana sing salto. Ana sing sulapan. Ana sing puisi. Oh, niki uga pamundhut. Pamundhut saka sapa? Wis ora bakal asing meneh iki. Ha, iki tentarane pundong kondang kalau kengrat Risang Prabu Kenil. Saka Pak Rusmanto. Pak Rus. Wah, wis iki. Tentara. Ayo, kuwi sing ngasta ana ing lagune sik dipundhut sik disuwun pepeling.
kuwi ngelingake karo panembae. Oh iya bener, limang wektu dina sewengine. Oh, nek ngono pancen Pak Ruski, Pak Genil ki wis insaf tenan. Weh kepiye to saiki? Wis nyaket. Oh, heeh to. Heeh. Slendro songo. Oh iya, pepeling buka kendang. Dibawani ora usah, rasa bawani langsung buka kendang. Senggon beda nggon apa? Ayo sawangan dhewe mengko. Yo pepeling. Ayo, wira suarane nembang. Baik tempone. Jadi kendok ke. Kau
Tepuk tangan untuk sinden-sinden. Ayo kurang banter jane nek digawe lomba nek digawe rangkep ngono hitungane rangkep ngono kuwi jane apik banget. Bahasan kalonen rumangsaku via kaya wong tandur malahan. Rumangsaku kok malah. Ah iya, Mbok. Upama lho upama saiki dibaleni nggon ref tok garingan. Setuju ra, Cok? Ayo, Cok. Neng kepiye timpone ramane iku ben dadi rangkep ben kono iso. Nah, cemen iki lho tek. Nah, soalnya iki jenis tari apa jenenge? Saman. Nah, iki tempone pancen biyen wis tau gawe karya nusantara nganggo tari Bali, tari cak, kecak, kecak Bali, kabeh kanca kerawitan do dadi leak. Yo ora, do nari kecak. Nah, saiki menampilkan tari saman saka Aceh. Iki merencanakan tari saman saka Aceh terus esok tari apa ngene Joko kae ngendi jenenge? Tari berburu. Ah, apuse saka tlatah Papua mergo panjen sing kenong kae asli saka kono. Mula nek basain basa Jawane ra iso muni er ki maklum nek sedulur saka kono pancen Mas Joko asline saka Manokwari kae. Yo coba tak hitungi jiro lupat ngono kuwi. Upama dialonke ning kono dirangkepke iso ra? Ora iso. Oh ya, iya ben ngemah nyampluk sanggule kancane. Kanca, ayo wira suarane. Manam jupan. Nek rada banter luwes pangun. Mau via kaya wong tandur mbasan Yuni kaya wong memeni mah. Kaya wong mepe gombalan malahan Yun. Iso gawe. Sing Irian Papua. Mas sing ngasto kenong. Tampil nganggo tari koteka. Berburu celeng. Dengan lagu berburu babi hutan. Mas Yono, Mas Yono. Tampil lagi Mas Yono, monggo. Bisa foto. Wah, gayeng nek niki. Lah yo ben fungsine songo melu sowan kabeh. Jane 10 iki jane. Jane 10. Oh, sing iji. Sing iji nganu apa? Tandur. Ora gogrong nganu mau ki arep mangkat terus ditelepon karo anake. Mbahne kekancingan nang WC. Ya. Kancingan. Der. Der klutuk. Garapan. Wah, wis. Pokoke kepiye kanca-kanca iki iso caos pasugatan kanggo panglipur ngono lho, Mas. Iki kanca-kanca kerawitan, kanca-kanca sinden. Nah. Moko bengi iki uga ana Mbak Ayu. Mbak Ayu jelas karo Mas Kiswan sing ngasto rebab. Ya ra. Kuwi kejaba iso ngrebab uga mbiyen nderekke almarhum Mas Eno neng PWK, apa kok PWK? Sapa jenenge? Warga Laras.
kuwi uga saiki matek dadi dalang. Dalang. Weh kepiye to? Wis kukut kabeh anggere areal Bambang Lipura. Ya wis ming nang kono kuwi. Area. Wah, ah. Nggih laris kok. Wuh, adek ben kula mundherek kok. Wah, melu. Nggih. Ya, Bek. Wah, nganti kelalen bayare ya. Ya, Bang. Kok iso? Nggih. Dadi jenengan Kiswan dalang, jenengan melu ning ora ditimbali panitia ning karo dalang langsung. Nggih, panitia nggih anu kalih Mas Kiswan. Lali. Nggih, menapa lali napa nglali kula ya radang. Sing penting kula terus ngebek, aku wis ning transitan. Ora dibales-bales tekan ngomah, aku wis ning omah. Ora sepisanan ki aku wis ning transitan, ora dibales-bales. Terus aku wis ning parkiran. Arep mulih ora dibales-bales. Terus perjalanan mulih tekan ngendi liwatmu ngono kuwi? Soale sesabetan to repot nggih. Oh. Sambi sabetan repot arep anu aku ya. Mbak Ika. Ah, gerajakan Banyuwangi bersama kibot Mbak Ika. Pripun? Gerajakan Banyuwangi. Agem kibot. Belum nggih. Pancen gayeng kok ya. Gamelan, Pak. Oh, gamelan. Gamelan, gamelan. Oh, kudu sing gerajakan Banyuwangi. Kudu kae to? Dudu. Ah, kae apa kae iki? Lintang Asmara. Wah, pinter tenan saiki. Niku wae nggih wonten pamundutan Lintang Asmara. Dudu. Iku tugasnya sampean, duet. Ayo. Terus ayo wong yo ana. Engko. Pamundutan ayo nggih wonten. Engko sing anu apa bajing loncat. Nah, saiki gerajakan sik. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Nah. Langsung mawon nggih. Ya. Langsung. Gerajakan Banyuwangi. Iku dhewe apa dikancani sapa? Oh, arep golek kanca. Menurut jenengan. Ayo, Via. Via. Ah, Via sing tandur mau. Iya. Mesake. Ayo nak, medun nak. Alon-alon nak, saka sampinge Puspa, ayo. Ah. Ayo cantik-cantik eman-eman nek ora ditampilke. Tur wantek iki mah. Ayo kuat iki. Waduh, bokonge langsung diat. Iki kenani sore ya. Oh, piye to? Nggih, sugeng dalu Mbak Seona. Ya, sugeng dalu. Iya, iya. Iya. Pak, nggih. Kosek ora nglimu mentel iki disuda ora. Dupe ngerti Pak Dukuh anyar bagus ganteng kok terus. Lah kok jenengan le kenalke kula nggih pun badari, Pak. Kok badari? Lah piye? Sing iki wis duwe bojo. Ya wis. Mongko oh karmu ora diakokke duwe bojo. Isih legan ngono. Ya, nggih, ampun. Lah kene. Enek pun pertunjukan ki ora. Nggih. Ini jane ya wis ndek bojo ya. Jane nggih, ampun. Nah, nek ora aku ya wis ndek bojo. Iki, heeh, iki pamundute gerajakan Banyuwangi. Kuwi Banyuwangi sing Mbak Ika, dene kowe gerajakan Banyuraden. Lah pripun iku mboten klop no, Pak? Alias areal gamping kono. Oh, nggih. Gerajak ngono. Yo, duet bersama Mbak Ika ya, anak ya. Nggih. Yo, gerajakan Banyuwangi. Awas, HP-ne mak ketutuk. Rajakan Banyuwangi, Rainabu.
Ketoke bokongmu kudu dicilekke kok ya. Lah napa ta Pak? Lah niki pun pas to, Mbak? Wis pas iki? Ya wis semono wae. Sakmene. Lah pas niki. Ah, jogete Mas Siono mau ming sithik-sithik ning luwes ya to. Jogete Mbak Ika postur tubuhnya sesuai dengan ukurannya. Iki jogete ya luwes. Lah ku tak matke mah kaya menrok arep ngendhog e. Alon jenenge tandur ya. Lanturane mau tandur nggih, Mbak. Nek mung drep ndaan ngene to, Mbak. Lho, lho. Wis aja mendek-mendek. Lah pripun? Senengan lembonang. Lah kula ki mraktekke le drep lho, Mbak. Ya, makasih. Heeh. Makasih, Mbak Fia. Mbak Fia. Wah, wis. Terus dilanjut saja pamundut saking Pak mantan Pak Jawadi setelah jenengan gerajakan Mbak Ayu. Ayu. Ya, ayo Mbak Ayu. Mbak Ayu yo, Sampak Songo Surakarta.
Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Pak Dalan. Wah. Soyo. Ya piye no? Waras ta Pak De? Sehat. Alhamdulillah awak sedikit diwaras-waras. Aja. Aja. Kebangetan nek golek duit ki. Matur nuwun kowe gemati karo aku. Nek kok mah bojomu tok jarke. Wes ben nek kaya ngono, buruk kok. Ya, ora apa sing penting do rukun. Ih, Mbak Ayu. Ayu. Dalam. Wah, neng aku ikut bahagia. Ikut bunga melu berbangga karirmu semakin melejit atau ketenaran namamu sudah diketahui kalayak seni di Jogja juga seluruh Nusantara kemakmuranmu soko semakin ketok soko awakmu soyo makmur lah mertandane nek kowe bunga atimu dengan menerima kenyataan bangga ngono lho. Ya niki kula seneng-seneng ke mergane. Lah, ning coba sawangen sing lanang. Undak-undakane anu bandule gede. Eh, banyu apa? Apane? Bandul kalung. Rumah saku mak saya kempot bosan. Ya, ngenes to ketoke. Bojone banyak maunya. Oh, kekarepane oke to saiki. Nggih, kula iki. Ya karep kula niku ya kaya wong enam-enam nikah. Ya, baju kula kan nggih rada ora patek enom nggih ta. Nggih, nggih karep kula niku ya. Lah gene kok pandhe kuna. Fisike niku fisike jaluk enom ngoten. Oh. Ning ora kuat. Pripun Pak Duko? Ampun sinden kewirangan. Lah pripun ta? Ki pas dadi. Dadi bojo sinden iki kepenak. Oh, penake piye yo? Lah iya susah yo nembang, seneng yo nembang. Blonjo nang pasar kowe nembang to? Oh iya. Piye ta? Ana sithik demaneman, akeh demaneman. Ana duweke dhewe, ora ana ya weke dhewe ngono. Yo. Piye ta kowe, Mbak? Piye ta? Ora piye-piye. Ketoke nyawang Ayu kok kaya semel ngeren iki. Kaya sesek kae aku. Apane? Dadaku. Beda apa? Piye ta? Dadane kena ngene. Oh, wani to eh. Ban seduluran lho iki. Lah piye ta? Kanca lho iki, kanca lho. Jarene kaya aku iki nyenengke. Ha ta? Iya. Lah iya. Mama ta kok umat-umat wae lho. Kaya pengin kae aku. Pengin. Ha ta yuk. Apa? Saya tua tambah umure kan kudu semakin sabar. Wong sabar pancen letaknya nang kene. Saya tua ki saya menang. Heeh, coba akonen sabar. Sabar. Sabar lho, Pak. Iya, kowe ya kudu sing. Ayo. Nggih. Iye. Aku kulino ngibot e. Iye lho. Bener kuwi. Kowe dinggo seneng. Lah iya. Iso kumpul putu-putu. Walang atogo. Kowe kewan deh. Wangun. Yuk, pamundut saka Pak Mantan Duko, Pak Jawadi. Bajing loncat. Bajing loncat. Nggih menika wae nggih enten panyuwunan saking Pak Mantan Duko. Ayo Pak Jawadi kuwi panjenengan. Pak Ali oh nggih. Ayo kuwi. Oh kuwi. Panjenengan Pak Haji Jawadi. Ali nyuwun ali-ali wae. Nah, ali-aline nggo mengko. Oh nggih. Mangke nggih Pak gantosan. Nggih Mbak Ika isih ket goro-goro kok tenang. Tenang mawon. Kan aku tekan goro-goro. Mbak Siono ora. Ora aku. Mesake wis tuwa. Kandhane aja kemrungsung kok kemrungsung. Aja ngoyo. Aja ngoyo. Ya iya, sak tekan. Awak iki de maneman. Kok ndak. Wah, malah kaya putune aku. Engko ndak atit. Heeh. Ndak atit. Ento. Iki yo bareng anu lho yo lagi. Wingi lesu ta wingi ning nggone bojoku wingi. Lesu lah yo. Lali barang kok ora semangat ngono kena ngopo masalah lali bayare kuwi mau to yo ora ya mis komunikasi kudune iki rak nek wis rampung limbukan iki terus mulai lha kuwi lha kok dadak ning mburi suwe iki ngopo heh ning mburi suwe ayo nyelamur to ya nunggoni bayaran kuwi apa golek keterangane iki kepiye ngono lak dhewe batin sing penting seni ki aja ning mikir ning duit. Ning nek iso duwite mikir seni. Ah.
Ya bener, bener yuk. Yeah. Ono kalamangsane. Dengaren, mletik. Wong tuwa mletik apane? Apane? Mripate. Dibawani ora? Dibawani ora, Nok? Ayo. Napa? Ah, pancing loncat. Pancing loncat nderek. Pak Dukuh kagem Pak. Oh, galo. Dibawani mboten, Pak? Mundur dibawani. Yo. Nambah 50. Eh, yuk. Ngono kuwi to, Pak Di? Yuk. Tenang ono kok pamundute. Pak Dukuh mau untuk berdua, wis. Oh, niku nggih kula. Kowe karo Ika. Mbak Ika. Oh, Mbak Ika. Lah niki mboten niki. Aku wis lunas e. Yo sebagai apa? Sebagai berikut. Nggih, matur nuwun. Berkah barokah nggih. Oh, bojomu wis seneng iki lho, yuk. Lah yo seneng wong kono yo entuk. Oh, sok njaluk to nek bali ngono ketok dijaluk iki. Iya lah. Aja oleh. Hah? Aja oleh. Dalam suami istri. Rezeki suami adalah rezeki istri, wajib memberi nafkah. Ning rezeki ke. Istri bukan rezeki milik suami. Nah, rungokke. Krungora. Dadi wajib nek ngenehi kowe iki wajib, wong kuwi adalah nafkah. Nah. Nek kowe ora wajib ngenehi, dene kowe longgar ngenehi, kowe mung sebagai kowe paring-paring bae ngono kuwi. Oh, berarti paring-paring padake pengemisan. Ya dibawani ya. Demsek yuk. Layong. Sepinten Mas? Semono wae rasa gede-gede. Ora lho Mas Kit. Ya gede ya ben to, Mbak. Pintingane iki lho ben ora blero. Pintingane ca. Wis semono e, wah, jan pasti ana. Oh, ta ya kok mundak taun kok mundak gedhe ngono lho gumun aku. Lah kuwi apik lho malahan. Kuwi wong dintop tawon ndas. Ya. Gunung. Jenengan iki jarene bar seko Jawa Barat kana. Hah? Suwe ta? Nang Majalengka. Oh, Majalengka. Majalengka. Walah, pirang taun? Hah? Pirang taun? Sedina songi. Sedina semengi, apa yang sedilit? Lakur ngimpi. Maksudnya kita tegesnya kita tau rono ngono lho. Tau. Berarti kan ngerti bahasa kono ki ngerti. Diartikan iki, ayo iki bawa bahasa kono to. Nah aku kan ming apal ke, nek jenengan kan ngerti ya toh. Artine, artine lho mas. Artine kuwi lho. Yo. Yo sithik-sithik rak ngerti ngono. Yo sithik wae. Lah yo ben para pamirsa ki genah ngono artine iki apa. Oh iya. Ya. Heeh, rame wae. Galak banget. Gunung Galunggung. Iki Gunung Galunggung. Yo. Kabungkur. Nah, diceritakke. Iya, wong arep njaluk jatah ki ya werna-werna reka dayane. Lha ngrebab terus wae terus. Gunungnya pindo. Loro. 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 Ngendi? Kok namat ke kono? Eh? Kok namat ke kono? Loh gunung kok neng kene? Gunungnya. Rene lo. Eh? Rene. Ah senengnya kene? Orang ngono kuwi to Pak Dek. Sing jeneng gunung ki biasane loro. Heeh. Gunung Merbabu Merapi. Ki loro kuwi lanang wedok. Kuwi lor kidul apa wetan kulon ngono kuwi genah apa ora? Ayo manut le nonton. Bener. Oh iya, bener ya. Nek nonton sekolah. Nek aku weruh ke kiwa tengen nih. Hah? Aku nek weruh ke kiwa tengen. Nek ora kiwa tengen sanglir. Gunung kok sanglir. Mbah, iki gunung kok sanglir. Lah nek koriji. Oh, dure kan beda ya. Beda. Jonjing kuwi. Hah? Jonjing. Ndek sapa? Nek jonjing jare piye le mlaku. Dadak ngareti. Ngapa e? Aku bayang kele ngareti ya. Kaya sego kucing wae dikareti. Kaya sok meyang-meyang. Sumadeng katunjang. Nah, desane Sumedang. Sumedang iki nggon tahu. Oh, tahu Sumedang. Tahu Sumedang. Lah kok iki gunung kok tekan tahu ta? Lho, biyen nek sepur kereta ki ana wong bakul tahu ki tahu Sumedang. Kono ki asli nggon tahu. Oh, ngono iya. Kowe ndek tahu ra? Ora duwe aku. Ya syukur.
rogoi Blumbang Jembar. Nggon banyu. Nggon banyu. Banyu rip. Kira-kira akeh ora banyune? Hah? Akeh ora banyune? Manut sing ngetokke. Oke sithik iki manut karo sing ngetokke ngono lho, anu karmu. Manut tuke ngono apa piye? Nek ambetan kuwi ya. Iki to banyune. Rembecik. Wah, mah rembecik. Di tengah gua junjungan. Rembecik mau apa artinya mas? Hah? Rembecik apa? Rembecik? Iya. Uh-uh. Itu tetes banyune. Oh, nek netes ki sekol dhuwur. Sekol dhuwur. Oh, ngono. Tes. Dadio banyu. Aja tes dadio banyu lho. Nah, dadio banyu moh nyawuk. Loh, kok nyawuk ta? Ayo dadio gedeng moh nyuwek. Kompak lu rebape. Iya, karang arep golek jatah iku ya. Ayo keteden. Ulah pundung tuni sungkurulan sungkan. Nang kono ana kali. Neng ngendi? Neng kono Jawa Barat. Oh, neng Jawa Barat pundung. Ana kali. Nah, kaline jenenge Cikapundung. Tenan ora iki jembar po ciut. Eh? Jembar po ciut. Yo manut lahane. Dadi nek ci iki saka daerah kulon. Oh, nek ci, Cibaduyut ngono kae. Cibaduyut nek kowe Cibadut. Yo. Tadi krungu mau apa mas? Tadi tean, ini mas apa? Juara. Rumah saku ngawur-awuran toh. Ngur sakit sekele. Me sakit sekele ngono lho. Iki tekanan lho, iki di live streaming lho iki. Nah yo sakit sekele, jago urung cedro sih kok. Tarim. Oh kuwi wedok. Wedok. Tarim. Tarim, bedok. Nek lanang? Tarman. Wis menengke wae yuk, nengke wae wis, ora apa-apa. Wis sak muni unine yuk. Ha iya, ora muni do nek unekke kok. Wong tuwa iki bener kok. Tarim. Kok ho? Jenenge Tarim apa piye? Lah iya. Tarim. Tarim. Nek ra apa rasa nembang yuk. Lah ngopo to? Iki divariasi lho iki. Angel tenan to Mas kok an. Variasi lagu ngono lho. Lah kok dibolang-baleni tarim. Tarim. Jenenge wenyeng kok jenenge. Njur anggepmu iki ngapalke sak irsa bacute lali ngono. Lah kok kurtora tarim. Ya Allah. Eh yo karemu lah. Tarima raga wayana. Tarima raga wayana. Ayo ditompoin yang widi. Buat mati apa piye? Mati ya piye kowe? Mati apa piye tegese? Ditompo apane? Ditompoin tompo doane. Oh ngono. Oh digenahke. Kok ngedeg-deg ki ora. Ngancik. Nah, mancik kuwi. Ngancik. Mau rapal menang. Di negara di negara negeri ya. Ora cocok. Yo. Ayo genah. Joget ya Pak De. Joget. Limbuke yo melu joget. Kene, Bu. Masih ono? Lho, limbuke kok ngene iki wujute. Ah, iki bagian 75 dirabitokke. Kok
kok kaya kancaku ya. Sopo? Ayo sopo? Cimbil. Hafido. Cimbil. Catita niku lho. Aku kancane. Cimbil. Kancane si Cimbil. Yo, soketi ya bu? Ya mak. Yo. Bab. Thank you.
Yes. Terima kasih, matur nuwun Mbak Ayu, lenggah rumiyin. Mas Yono, Mbak Ika, satu lagu lagi sebagai penutup. Mangke dilajengke wonten goro-goro. Pamundhut saking angkringan Pak Leo, selatan lapangan Mojo, Dono Tirto Kretek. Ya, di antara Lintang Asmoro, Jambu Alas, duet karo jenengan. Pilih yang mana? Salah satu, engko terus sijine dijangkepi. Ana kowe ingkang mundhut saping gunung, dene ingkang boten saged kap caosan lajengipun ing mangke dicaosian ning goro-goro. Ha. Jambu Alas atau Lintang Asmoro, salah satu dulu. Oh, langsung. Oh, Bapak kena. Lintang Asmoro nggih. Iki tenanan ta iki, Mbah? Tenan mung kleru kok. Ming kleru kok apa jareke? Kleru ora apa-apa, penting wis dibayar yo. Wis, ayo. Ayo. Gek ora. Mas Yono. Mbak Ika, terima kasih. Lenggah rumiyin. Mangke sesarengan nglipur malih sanak kadang wonten ing nang sri mriki wonten adicara limbukan. Nggih. Ya. Aku karo kowe ayo padha bacut. Eh pripun pripun pripun. Kula nampun dugi limbukan. Oh nggih. Nggih. Oh nggih, nggih. Ya monggo nek pancen ngaten mriku ning enten napa-napa nggih. Kula ora tanggung lho. Ora tanggung soalipun. Sampun nggih. Nggih. Sampun. Klok. Nggih, mongso bodho lho nek ngaten nika estu ajeng kondur. Nggih. Oh ya karepmu lho, karepmu lho. Nggih, menika saking ingkang kagungan damel ngoten menika. Ya arep ketoprak ning endi ngono mesti. Ketoprakan ning endi ngono. Boten sampun sepuh menika istirahat. Oh waduh. Nggih. Nek wonten kladuke nyuwun pangapunten. Nggih. Donga dinunga puji pinuji Mas penaringan bagas parasa kabehane. Ayo Pak, bacut. Iya. Wis ayo ngiras pantes. Kepiye Pak? Mengenang. Mengenang kepiye? In memoriam maestro dalang ingkang wis undur ngayunan sapa Abah Entu Susmono ingkang ngripta laire Kanjeng Nabi dadi wujud sulukan. Mangka iki wis sura. Ayo sura sapar mulut. Mergo mengeti lair Kanjeng Nabi iki tumrap tradisiku, tradisimu tetep kudu dianakake. Heeh, wujude dadi sulukan. Ya, heeh. Ya ayo ngiras pantes. Muga-muga dadi amal jariah tumrap panjenengane. Allahumma amin. Ulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Raden Abdullah